Railo nek wengi dolan iki Sandikolo. Alah, Sandikolo meneng. Nek bapakmu nurut. Nek dolan aja pas mari-mari. Aku mau menolongmu. Iki ngundang dolan kono pas wayahe Sandikolo pas wayahe kono. Tenang sih, tenang Pak. Tenang Pak, tenang. Mau kan rezeki pura? Ini dia. Enggak mau toh. Mau, mboten mau. Rezeki hilang. Orang yang gede.